neng Jakarta numpak kereta. Dirgahayu semasa nganjuk yang ke-43 semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Hebat. Semasa nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres Mas. Lahir dari semasa satu nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kadosta panjenengan. Nggih. Alumni semasa nganjuk. Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR nganjuk, Pak Tatit. Nggih, nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris Ari Cahyono. Nggih. Asli alumni sini. Oh, hebat. Pak Nito, Pak Panito, nggih, 57. Asli dari sini. Maka dari itu semasa nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk semasa. Amin, luar biasa. Sampeyan alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres, riyen wonten jurusan bahasa sakniki mboten wonten. Siswane jumlahe 20. Nggih, 26. Halah, pacarmu cah ngluyu. Aja ngedu. Alah, mau lagi didongane modele. Alah, mau didongane model-model kaya sampean iki. Aja ngedu ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Yang lalu biarlah berlalu, kita sambut masa depan yang cerah. Nggak bisa. Cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Ora iso. Cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kayak sampeyan itu. Loh, pelajaran kan yang lalu, justru yang lalu, yang sekarang ditempuh harus yang dibuat ngomong pelajaran. sapa? Iki mang Elsa WA karo aku. Sapa? Alah iki malah WA karo aku sing dalem Mas Akbar, WA ning sampean nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enek. Ora enek tulisane ngene, semungut ya sayang. Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enek mbok ceken HP-ku ora. Alah hafal, lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa, Mas Akbar WA lah kok ngene, marah topean. Lambene. Alah. Iki lho sapa sing mbok jak? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Kon gawakne dagelan menungso rai naga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayor gong kae. Lah nggih, lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk, nek mboten niki mboten ya Mas. Oh, nek mboten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Kon Kon gawakne dagelan sing rupane kaya takir plontang. Kene lho maju kene wis bocah diwedhaki malah ketok kelawu. Wong iki dandani mbok ya kaya Mas Akbar nyayeni gagah. Aku ya ganteng wedakan rembet-rembet ketok sumunar. Wis awake ireng wedakan putih. Rupane malah kaya galengan. Iki jane rai apa ndut iki. bahaya juri. Ngomong apa kono lho, wong kok iso meneng ae, duwe ide-ide apa, ngomong apa. Gagasan apa-apa. Angger tanggapan kok gak tau seneng to, Mas. Napa nggih to? Mosok enek menungso raine kok mlumpuk ngono kuwi. Rai mecer-mecer ditotoli pitik. Rai mecer-mecer totoli pitik ngomong. Ngomong apa kono lho? Ngomong apa? Lho, piye to ki? Wong iki ditanggap kok. Kan awake dhewe nek SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT ora? Paham. HUT apa? Hut. Sik wong angel ketok ya. HUT. Lah iya. Apa? Hut. Kepanjangane Hut. ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa. Lah kuwi lho. HUT. H Hari. U Ulang. T Tahun. berarti HUT Hut. kepanjangane Hut. wong kok cengengesan iki lho. Sowaning semasa satu Nganjuk paling tidak awakmu ado-ado saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan sumbangsih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA 1 Nganjuk? Arep menehi apa? Ngawur kene kok ngawir ini arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane? Kowe iki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali sowan ning kene dalam rangka HUT ke-43. Ya. Awakmu arep menehi apa? Loh, aku ora ngewehi wong aku rene iki arep golek. Maksudnya penontonnya kalau ben piye ini lho. Ya ben ngono ae. Lho lho. Ki piye to ki? Ya Allah, Gusti kok angel men to dijak Angel aja omong angel. SMA 1 Nganjuk
di tahun yang ke-43 kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne Disurung. wah sampean anu ya Mas niki enten anu kabel-kabel lecet enten ta Buku apa Mas? nyetrum cangkeme niki lho dijak omongan kok iso penjenengane Pak Muhammad Asop Ya. minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi Nganjuk. nganjuk lah yo nganjuk nganjuk maksudnya niki Mas Mendol saking Ngawi lah niki teng SMA 1 nganjuk betul kuwi Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis pirsa ta piyayine Yo wis to. wene ana nggon Nggon wis sakmono mbane mosok cek kurang. lungguhne ngene lho Lho, apa setruk ora iso lungguh. Tak tuapuk bosok. wong kok iso maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan nuwun sewu lho. Mas Akbar sinten to Mas Mondol sejatinipun Nggih. Sampeyan paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Akbar kula dagelan sak paling niku lah niki niku wingking titele RM Waduh. Loh, aku yo enek RM-e Mas. lho niki RM jenis Raden Mas lho Lho sinten? remukan menungso jadi tapi nek masalah studi masalah sivitas akademika nggak mau kalah Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu Mas. iya sampean S1 S1 SN SSN sarjana seni. saya SPD sarjana pendidikan. Ini belakangnya IR Lho, insinyur. Idrokok jadi Sales, Mas. tapi jangan dipandang wong niku jalma limpat seprapat tamat giri lusi jalma tan kena kinira masya to elek rupane masya to kaya tunggak diudeng-udengi tapi beliau itu mempunyai kemampuan mempunyai kepandaian mempunyai skill yang hebat Mbok dipamerne to Mas. ini loh maju ini loh Maju. gagasan HUT yang ke-43 4 dan 3 4 itu adalah 4 mata angin arah mata angin timur selatan barat dan utara 3 itu adalah tujuannya hidup dengan ilmu akan mudah hidup dengan seni akan indah hidup dengan agama akan barokah dan terarah paham ora kowe? Gak. Maksudnya awakmu ki arep menehi apa supaya SMA niki maju ki lho jarine nek konsepe nek resepe apa kae jare kudis apa-apa kae Lah nek kuwi ya jelas to kowe. jelas piye Wong iki jenenge misale nek wis sekolah nang kene. Iki wis sekolah paling top, sekolah favorit favorit. kok bisa sekolah favorit Lah yo nek wis lulus kok kene, nek wis pengen nyambut gawe. Kuwi enek resepe. resepe apa Mas Resepe siji, kudis, Oh, terus? loro kurap, Oh. telu kutil, Lho. papat kuman. kok penyakitmu kabeh mbok omongne iki lho Lho, Mas yo penyakitku tak omongno. Kuwi ya kabeh enek artine. nuwun sewu Nggih. kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondol sejatinipun nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh Lah dalah. sirah mboten sembarang sirah lho ibu-ibu ngrasani jare dagelan sitoke kaya ndase kaya lato-lato ngono ngenyek aja kaya ngono Bu Aja kaya ngono, Bu. iki dudu lato-lato Iki dudu lato-lato. iki ngono bakso beranak Lho, ngawur e. lah apa Tahu bulat. kudis kurap kutil karo Kuman. kuman apakah artinya itu Kudis apa kuwi kudu disiplin. wah edan Mas yo dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. misalkan masuk kok jam 7 Lah, 6:30 harus standby. wah kok yang ngerti standby barang Iya kok yo ngerti bahasa standby barang. jadi kudis artinya Kudu disiplin. yang kedua Kurap artinya kurap kudu rapi. dalam berpenampilan harus rapi, sebab ajine diri saka Lati ajine raga saka busana, ajine awak saka tumindak. hebat luar biasa Hmm. ketoke rupane kados ngeten lho ternyata angger bengi niku uteke encer saking encere ndek esuk metu kok kuping barang ngene Kae kopok. mbok genahne lho kudis kurap yang ketiga Kutil. iki lho apa lho iki kok iso Maksudnya kutil maksude Maksude iki lho. kutil maksude kudu teliti. artinya kudu teliti Dadi yang nyambut gawe apa iki aja mung sembarangan, kudu
teliti dhisik. Oh. Apa sing kurang, apa sing kliwat, aja nganti salah. Hebat jalma limpat seprapat tamat. Bathok bolu isi ndut kowe. Madu. Lah ya madune ceblok ning dundutane terus tak resiki malah dadi gilap apik ngono kok. Oh, jebul ya mesunan. Padha kerene jebul. Kudis kurap apa mau kutil yang terakhir Kuman. apakah artinya kuman? Kudu iman. Dadi wong iki ora kudu duwe iman, misale dadi pejabat ora mungkin arek wani korupsi. Sebab duweni duwe iman. Kok pemikirane kok ya landhep ternyata. Mas ya to rupane kaya katembat. Iki kok iso Katembat sakmene kupinge sepiro. kok ya duwe kemampuan tapi nggih nuwun sewu nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Jauh Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol enggak mendukung Mas. Ilmunya rendah. Nek kon ngimbangi awak-awake dhewe? Ndak mampu dong. Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe, niku cara neng kene ya, cara satpam. Niku kaya Paidi mbiyen lolak-lolok ngene. Oh, Paidi. Nggih. SDM-nya enggak nutut. Nek nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne okole. Dengan otak gak iso sing dindelne otote. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu Mas. Niki cara nyambut gawe, cara kerja. Niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Kowe iki. Sorry Apa? Kowe iki nyambut gawe mentok titik watu. Munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita, Mas. Lah ya cita-citamu titik watu. Lho, sorry ngenyek iki. Apa? Lho, minimal iki yo aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah. Titik watu. Lurah apa wong iki RT maratuwane mau milih lho kok iso. Lho. Kowe iki titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurahe aku mau dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak tak kei proyek. Gosok kowe. Kowe dadi camat. Iya. Aku mau dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Dadi apa? Dadi bupati. Aku bupati, kowe camat. Ora tak wahi proyek genti. Gosok kowe. Bupati ya rupane kepetelot 2 bir rung diongoti. Penting bupati. Aku dadi bupati lah, aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya isin to. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh Mas. Aku langsung tak polne Mas. Aku mentok dadi presiden. Aku presidene kowe bupatine gak tak kei wilayah. Gosok kowe. Presidene spok lho kuwi. Presiden pol dhewe. Kowe dadi presiden. Aku moh dadi rakyatmu. Lho, aku wis dhuwur dhewe presiden. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa moh kalah lho Mas. Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ya ora kurang akal to. Ora kurang akal ya Mas. Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep watu gede ra mungkin kena banjir. Iya, aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Balik rono nang. Halah. Ngarep endang muni titik bar lho. Napa dadak presiden, tekan lurah, tekan camat, barang wong kok iso. Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowane nganjuk apa sing arep mbok pamerne. Ana Mbak Niken, ana sinden sakmene mbiyane iki manfaatkan. Oh, dimanfaatne iki. Iya to, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek kleru milih biacok kowe. Paling ora ya ditili dhisik. Milih sing iki. Niki. Kowe tak kapuk to. Iki sinden sepuh, sinden senior khusus. Iki wayahe laler mengeng. Dah. Sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mbok pilih. Sik kita. Ini. Paling ora ya iki lah. Heeh. Oh, gak iki. Gak iki ana sing duwe. Nyapa lho, tapi mboten napa-napa. Oh, bebas panggung itu milik umum. Panggung itu milik umum. Di bawah boleh menjadi pacaran, tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Omah dadi. Kowe karo Mbak Niken. Oh, apa iso? Sampeyan nek nyepelekne Mas Mandel. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki kepara dadi pelatih kerawitan.
Pelatih karawitan pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Mondol terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang. Senes Mbah Narto tambal ban niki lho. Aku Mbah Narto Sabdo. Senes niki niku sing latih karawitan niki. Coba Mas Mondol. Ayun-ayun buka saka Bonang. Ayun-ayun buka saka Bonang. Iya piye jajal? Saka Bonang iya. Iya. 6 1 rolu nempyong balungan nututi rolu roji lumoluro moluro lumoluro 6 lumo 6 roji namo lu 6 luro luciro kong. Lho pripun Mas Akbar? Elok, Nembe elok, percaya elok. ta? Nggih. Pelatih kerawitan ayun-ayun buka saka Bonang piye Mas mau? 6 luro jiji rolu nempyong. Wah, kuwi nek Ayun-ayun. Saiki nek njajal misalkan gambir sawit. Gambir sawit iki saka Bonang, Mas. Bukane saka Saka Bonang. piye Mas? 6 luro jiji rolu nempyong. Lho. Kok kaya meh padha to Mas? Kok meh Pancen padha? gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Oh iya. Pamane Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa ya saka Bonang. Piye Mas? Piye? 6 luro jiji rolu nempyong. Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka Bonang. Piye Mas? 6 luro jiji rolu Nempyong. Apik kabeh nempyong. apalku yang ngur kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karo Mbak Niken Salindri. Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kagem Baiklah. sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasto Broto kerawitan ing dalu mangke kepareng nimbali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusumo ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Trimos Kusumo? Mas Mondol blekok moncrot. Iki malah ora sampe moncrot. Lah piye? Ya mung cemet ngono. Kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hampir sani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk. Cari Bandung randan ning kalapa ujung jari ya Mas saya kita diusah Sinden nak jebles iki lho. Buang angger keri-keri mbledos. Kuwi lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanita ayu rupane mbranyak pas semone kulit kuning ngemugre kok lho. Piye ngono lho? Lah, Urung. Arep mbok kapakne rencana. Ya rencananya tak gandring no. gandrung. Gandrung kok gandrung lho Gandrung. ben ketok gagah mbok nganggo blangkon. Ah. Lho, Aduh, mati lampu. mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira Masa mati enek lampu. dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh, Yayi. Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwane pun Kakang. Yayi garwanipun Kakang Kakang kancane akeh. Oh iya. cah nakal. Niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji Oh, terus? utawi Tuban Wiratmaya kalian Sri Uning. Lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mawon napa sing kira-kira cocok napa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken niki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara Bangun. lah Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Keputren, Taman Pahlawan terus ngiringane nang Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji punika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to? Ngligo. Ngligo kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki. Tau ndelok toprak ora kowe iki? Wayang Yo tau kedirinan ora apal aku. Lakon Panji iki ngligo. Panji Asmara Bangun kok klambenan. Klambenan apa ya? Oh beda ta? Beda.
dolan apik Ora. Sae, nek niki tetep sae. Lho, Mas. Lho. Kok iso dhek nek kaose lho? Iki toprak dudu wayangmu kok gawe Kota Ngontra Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek. Nyambut gawe nggih dolanan. Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman pra izin awake. Saru itu. Harga diri malu.
walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sakwetara, leren sak kemrangan ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Mengko perkara lakon Petruk dadi kiai bisa disambung sak rampunge limbukan. Oh ngono. Heeh. Ning sing luwih wigati aku Kang Sarta kowe ngaturke ya ta, apa perlune, apa wose awake dhewe tinimbalan marak mangarsa ana ing kene ngono. Heeh. Ning sadurunge omong sing akeh-akeh, heeh. Kang angka sepisan ora lali ngunjukke rasa puja lan puji syukur, heeh. Konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa, heeh. Sing wis malimbarke keberkahan ya ta, wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan lahir Kang Sarta batin. Oh ngono. Heeh, mokal tanpa nikmating pangeran, Nduk. Aku Kang Sarta anakku Limbuk bisa sowan lek-lekan tirakatan bareng mapan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Iya. Iya ya yang iya. Kok suasanane katon gayeng gumarenggeng rame gumiak. Iki mengeti adicara apa? Iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Heeh. Ya kuwi mengeti adicara Des Natalis, program tahunan, acara rutin tahunan. Heeh. HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1 ya ta? SMA Negeri 1 Nganjuk kang wis mencapai umur 43 tahun. Oh ngono. 43 tahun. Heeh. 43. Heeh. Angkane 4 karo 3. 4 karo 3. 4 karo 3 iki dijumplah 7. Oh 7. Heeh. Muga-muga SMA Negeri 1 sak rampunge wayangan antuk pitulunganing Gusti. Oh, ngono ya, Mak. Iya ya, Mak. Heeh. Heeh. Iya ya ngestokake dawuhmu. Uga ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Heeh. Terima kasih yang sangat banyak. Heeh. Kunjuk marang sapa bae. Khususan ya kuwi marang ingkang winengku kinurmatan pepunden kula, heeh, ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono. Pak Asop, heeh. Kang selaku dadi kepala sekolah lan sedaya Bapak Ibu guru ingkang boten saged kula sebataken setunggal baka setunggal. Oh ngono. Heeh, sembah sungkem kula katur Pak Bu. Ngono ya, Mak. Heeh, iki dadi reuni aku dolan rene ngiras-ngirus paring lelipur wayangan ulang tahun ning uga aku sungkem karo Bapak Ibu guru merga Akbar ngrumangsani kene iki alma materku. Wah, iya. Iya ya, Mak. Iya. Dadi ngrumangsani wis tak akoni no. Oh iya. Tanpa piwulange guru-guru kang mapan ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk, Dalang Akbar ora iso ngedep-debok ning ngisore lampu nganggo blangkon ditonton penonton semene kae. Wah, ngono. Iya ya, Mak. Iya. Heeh. SMA 1. Wiwit aku mlebu ning kene iki wis akeh ya ta SMA Negeri 1 ki yen kanggoku ki berkahi. Heeh, aku mlebu SMA tahun 2016. Heeh, aku 2016 melu Festival Dalang Muda tingkat provinsi. Oh, ngono. Heeh, menang. 2016. Heeh. Kuwi kelas 1, kelas loro SMA tahun 2000 pira kuwi berarti 2016 17 ki melu lomba Kang Mas Mbakyu nek ora kleru biyen. Oh ngono. Heeh, entuk nominasi Kang Mas Persahabatan. Nganti 2018 arep lulus, ya ta? Aku munggah ya kuwi mewakili Provinsi Jawa Timur, ya kuwi Dalang Muda tingkat nasional nganti entuk Dalang Mumpuni. Oh, tahun 2018. Jadi selama 3 tahun ki barokahe kebak barokah tenan. Oh iya. Iya ya, Mak. Iya. Mergo aku ngrumangsani no. Ngrumangsani piye? Bakat utawa basic, passion, ya. Para murid-murid kang ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk ki karo bapak ibu guru diajangi jembar. Jadi bukan hanya ya pendidikan yang sifatnya akademis, namun pendidikan yang non akademis, basic yang lain uga diajangi jembar. Oh, ngono. Kelawan SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya ya, Mak. Iya. Wayangan tiap tahun, program rutinan. Wah, iya.
program rutinan iki wiwit aku ning kene kelas 1 wis wayangan rutin. Oh ngono. Heeh, wiwit kepala sekolahe Bu Rita Amalisa. Oh ngono. Terus diteruskan Pak Asop. Heeh. Terus iki wis purna tugas, ya toh, arepe diganti kepala sekolah. Oh diganti. Muga-muga tradisi sing apik, tradisi sing becik kaya ngene iki bisa diteruskan ana ing tahun-tahun berikutnya. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. SMA Negeri 1 kuwi wis patok bangkrong tradisine tiap tahun wayangan. Oh, wayangan. Heeh. Kae mbiyen tahu. Tahun 2016. Aku murid anyar ning kene, heeh. Rekake nyelukne artis kok Jakarta Raisa. Oh, Raisa, ning panggah wayangan ning nyeluk Raisa. Udan deres lho. Oh, udan deres. Gedung Juang, heeh. Biyen guru kene ana sing asmane Pak Aris, guru bahasa Inggris. Mbah cek mulang ora? Oh iya. Tasih nggih. Oh tasih. Men Pak Aris sing nganti mara ning omahku ki tenan cerita tenanan nyata iki. Oh heeh, mara ning omahku mergo musime rendeng meh bendina udan. Heeh. Aku wayangan pertama kali ning semasa iki ning jero gedung. Heeh, ora udan, ora udan. Pak Aris iki mara ning omahku. Mas Akbar pripun to carane ben gak udan kados wayangan jenengan niku. Wah, aku dipadakne pawang udan cah aku. Kuwi tenan-tenan kuwi. Ning panggah udan. Ya ora tegese ora acarane. Nek pancen kudrate udan ya arep piye neh. Lah iya, aku kadung nggawa uyah lho kowe. Oh iya. Uyah karo apa? Karo tahu tak nggo mangan. Oh iya. Lah iya, Wis jan SMA 1 ki euforiane nek acara ulang tahun luar biasa. Heeh. Kowe aku mlebu wis Raisa. Wah, aku krungu. Biyene kanca-kancaku ya caosis ngono kuwi. Wah, ini Mbak Raisa minta mandinya air ini, hotelnya bintang ini. Mobilnya dipapak sama Alphard berapa gitu. Heeh. Ya jal tak padakne karo aku. Aku rokok itu ku dhewe, Nduk. Ayo, bayo. Lah iya, ora apa-apa aku ya. Saiki diteruske Pak Asop Burita Leren, Pak Asop. Iki Pak Asop, terus iki ya wis arepe purna tugas. Oh ngono. Wah, jan ngeling-eling jaman SMA. Ah iya. Aku ki jane rapati pinter wong ora tau ranking biyen. Ngono, ora tau. Ya wis nggur waton gatho sregep mlebu ngono wae. Oh ngono. Kira-kira tanggapan bengine dispen kuwi jam 8 wis metu sik aku. Wis metu sik wis. Nek biyen jamane kepala sekolahe buritae kenceng-kencenge wong. Oh ngono. Burita, wis ora gelem dadi bocah dablek sithik, bocah ketok nakal sithik wis di blacklist kok uripe. Oh ngono. Burita ning luluhe iki ya karo Akbar Syahalam. Oh. Heeh. Aku nak tumpakanku Vespa mbiyen SMA ngono. Oh, Vespa helme buku ngono kae. Terus Burita, "Kemana itu? Siswa bolos itu." "Lo Akbar, Bu." "Oh ya, terus keluar aja enggak apa-apa." Oh ngono wis percaya, Nduk. Oh iya, watone percaya. Lah iya. Ya diimbangi akademis regep mlebu karo prestasi ning luar akademise ya oke. Kudu ngono. Adat saben, adat Lupia ki wayangan SMA Negeri 1 ki diadani wulan Januari. Ning iki dijokke ning Desember, pamrih mergo iki ya purna tugase Pak Asop ben menangi wayangan neh. Oh ngono. Iya luar biasa. Dadi iki 2023 wayangan ping pindho. Biasane Januari iki wingi Januari iki Desember. Oh ngono dijokne. Ora masalah. Iya luar biasa. Mula ana ing wayangan wulan Januari kepungkur wayangan SMA 1 ulang tahun ke-42 biyen. Aku ning season limbukan ngene iki, aku ya ngomong piye. Aku biyen kan isih kuliah semester akhir, wis arepe lulus. Aku omong ning limbukan. Bapak Ibu guru kula nyuwun cekelen omongane Akbar Syahalam.
omongane Akbar Salam. Aku nek wayangan ning semasa kene meneh taun ngarep kok urung entuk gelar SSN kula suwek rai kula. Ngono. Nyatane iki wong lanang iki sing cekel tembunge. Ngono. Lati pakarti nyawiji. Nyatane wayangan ning kene neh wis entuk gelar SSN. Apa kuwi? Sarjana Syaitoni Rajim. Sarjana seni IPK 390 ora elok kowe. Iya. Sombong dulu dong, Bos. Iya. Luar biasa. Petang tahun renek, Nduk. Oh iya. Iya luar biasa. Mula iki awake dhewe melu paring lelipur. SMA 1 3 tahun, kuliah petang tahun wis dilewati. Wis kari ngembangke usaha-usaha. Wayangan-wayangan. Candak gawean sing maton. Iya, candak gawean sing maton nek wis entuk gawean terus rabi. Aja kesusu rabi sik ora, Cuk. Wong rabi ketoke penak ning rekoso. Oh, apa ya? Rabi ki ketoke penak ratu sedina sewengi. Ning diesel rabi ke mati, ndas wis mulai mumet. Oh, ngono. Disitulah kehidupan sejatinya dimulai. Wah. Rabi. Lah iya. Ketoke rabi penak ning ngono kuwi godane saya gedhe. Oh, ngono ya, Mak. Mula ora ana salahe awake dhewe ndongakne murid-murid kang isih sekolah menempuh ilmu kang mapan ana ing SMA Negeri 1 kene. Ya kuwi muga-muga selalu berprestasi. Jernyatane ya ngrumangsani lah. Pokoke murid-murid kene ngrumangsani disekolahke karo wong tuane. Wong tua nek nyambut gawe ketekuk ringkel sirah dinggo sikil dinggo sirah, awan dinggo bengi dinggo awan. Mula kudu dimanfaatkan kanthi bener becik. Oh ngono. Mergo wong tua urip ning alam donya iki duwe kewajiban werna 3 manut agama Islam. Apa kuwi? Siji jenengne anak kanthi jeneng sing apik. Oh ngono. Jenenge kudu apik. Kaya aku Akbar, ya toh. Kuwi apik, dikudang bapak ibuku dadi wong gedhe. Oh ngono, senajan awake kuru. Oh iya. Kewajibane wong tuwa siji jenengne anak kanthi jeneng sing becik. Oh ngono. Aja kaya tanggaku. Tanggamu sapa? Lekno sopir kol. Oh ngono. Kan jenenge anake sapa? Mosok enek kok anak dijenengne Kacuk Hirnawa iku enek. Jenenge elek. Terus guri omah sapa? Bu Endang. Ono, Bu Endang ke anake jenenge sapa? Anake metu wedok dijenengne sapa? Nunu Ndrati wae apik. Oh, ngono. Ora apik. Ya nek ora tabrakan, nek nganti tabrakan. Wacuk kan kulon ya to, Nunu kan etan tuwabrakan. Biar sapa sing tabrakan iki lho? Kacuke lekno tabrakan karo nunuke Bu Endang. Lah, ora elek ngono kuwi. Oh iya. Bayo. Nek tabrakan tek kerep lho, Nok. Oh iya. Iya, kudu jenengne anak sing apik. Angka 2 ya kuwi nyekolahne anak sing sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Sekolahne pamrih apa? Mergo anak kuwi dudu investasi mung perkara bondo ning investasi donga. Besok wong tuwa nek wis murut kasedan jati, wong tuwa nek wis seda, mergo menungso kuwi dudu ula ya ta. Nek ula iso nglungsungi, nek menungso kuwi gedhong ana kuncen ana, wong mati mangsa wurunga. Sing ndongakne sapa nek ora anake? Oh ngono. Mula anak di sekolahne pula nganti tekan sarjana nek ora roh karo agama